Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wicengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidadul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Wasisto ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sarjo ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Karangjati Mertasari ingkang boten waget kala sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira nakdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kula cadung barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Purwanegara. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Purwanegara hadir secara langsung beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Purwanegara ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Mertasari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sudono Susanto selaku Kepala Desa Mertasari saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Mertasari, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken manfaat nambahi maslahat Allahumma amin. Wabil akhos kepada sahibil hajat sing arepan bayari nyong panjenenganipun Bapak Ahmad Jumeri saha Ibu Risem sakeluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Ahmad Jumeri, Ibu Risem sakeluargi sak duriyah putra wayah dipun paringi sehat walafiat, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah,
sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah. Wabil akhos dumateng rencang-rencang muslimat fatayat keluarga besar Aisyah saking Muhammadiyah. Wabil akhos dumateng rencang-rencang Banser saking Nahdlatul Ulama, rencang-rencang Kokam saking Muhammadiyah ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya pemuda ikatan remaja remaji Masjid Mushola wonten Mertasari ingkang kula hormati, jamaah rebana qasida ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para tamu undangan khususipun keluarga besar Majelis Taklim Masjid Al Jihad ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula mulyakaken. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg ora keduman panggonan sing kipas-kipasan duduk lemperakan. Senajan ra keduman panggonan selonjor ya mandan kangelan, mudah-mudahan tetep kaparingan kerahmatan, kaparingan kaberkahan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge lanjut boleh kula ambil alih ngapunten Pak Banser, Pak Kokam bisa duduk di sebelah kiri mriki ngapunten nggih. Yen pangapunten ingkang kathah nuwun sewu, kula ngambil alih ngapunten ingkang kathah. Soale sak ganteng-gantenge panjenengan mesake seneni karo ibu-ibu soale. Tapi hari ini luar biasa, Pak Kapolsek Forkompincan, Pak Lurah wonten Mertasari membuktikan bahwa antara NU dan Muhammadiyah selalu bersinergi. Tepuk tangan dulu dong. Matur nuwun Pak Banser, Pak Kokam yang telah Masya Allah memberikan contoh baik wonten Kabupaten Banjarnegara khususnya bahwa ternyata kita NU dan Muhammadiyah selalu berdampingan. Mudah-mudahan saged istiqomah tansah guyub rukun bangun Islam sesarengan. Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki adalah makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jari udan kethek ngilo. Dalu niki terang, biasane minggu-minggu wingi mesti dalu Jawa. Bareng terang mesti tangga teparone Pak Jumeri pada ngrasani. Jan Jumeri top banget kok. Biasanya angger bengi udan ki Pak Jumeri nanggap mumpuni kok terang ki jan Pak Jumeri nganggo dukun ngendi ya. Saumpamine kok dalu niki diparingi Jawa mesti tanggane pun grundengan. Pak Jumeri bareng nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ki Pak Jumeri kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Jumeri. Udan ora udan kabeh kersane Gusti Allah. Pramila tak pikir-pikir secara kacamata nafsu dunia, lebar salat Isya niku kan paling enak nyekel remote goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih ta Bu? Tapi nang apa kok panjenengan lebar salat Isya kumpul rawuh wonten mriki arep slonjor ya ora kepenak, arep leyeh-leyeh nggone ngaji karo turunan ya ora pantes. Umpamane panjenengan arep kepingin ngentut pun ora kepenak karo batire. Tapi kenapa kok jenengan karoyo-royo rawuh wonten mriki ana sing ora keduman senek barangan? Ora senek-senekan. Dadi ora pada keduman senek. Mulane melu urunan. Ya Allah, sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Dipikir-pikir paling enak ya nang omah kumpul karo keluarga, tapi lebar salat Isya kok jenengan rawuh wonten mriki karena jebule kita sadar menungso datang ke dunia
dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ampun dibalangaken Ibu, ampun dibalangaken daharan. Kembali malih miki nun sewu. Nggih, seneke ampun dibalangaken estafet mawon nggih. Estafet mawon nun sewu. Daharan. Hari ini nun sewu zaman media sosial, niat apik niku menawi pun mlebet media sosial durung mesti kelihatan apik. Terus apalagi kita NU nun sewu selalu dipojokkan dengan tayangan-tayangan yang kurang edukatif. Terus ketika zaman sakniki wonten snack niate maringi apik tapi kok dibalangaken kok kaya maringi empan karo pitik temen bolang-bolangaken. Nggih, dados monggo kita jaga adab masing-masing. Ngaten nggih Bu nggih? Menungso tekak maring alam dunya dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kita kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik-baik, maka kondur tengarsane Gusti Allah pun harus dalam keadaan sing apik. Mulane hakikate urip niku adalah kesempatan gawe amal apik sing seakeh-akeh. Arep golek sangu ya siki mumpung nang dunya. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Mulane maaf, zaman sakniki ternyata wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh melaku bareng gue orang ana bedane. Kula ulang, halo Yusartina. Nggak, anane Sartijem, kok nyonggolati Sartina kok. Ngapunten niki nek ngajine semangat, alhamdulillah hajat pribadi tapi ditampung kali sedaya warga masyarakat Karangjati Mertasari. Kinten-kinten ngajine arep sing sedelak napa sing suwe? Nantang perkara jebule wong Mertasari. Suwe niku sampai jam pinten? Kok dhisik diitung. Kula munggah jam 9 persis wau, berarti mangke mandap jam 12. Masya Allah, munggah jam 9 mudune jam 12 berarti ngajine 3 jam. Ya Allah, mriki wonten Kiai ceramah 3 jam wonten. Wonten? Kiai sinten jajal? Sabah? Nyong. Mumpuni ceramah 3 jam ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Zaman sakniki Bu, wong sing banyak dosanya sama yang banyak pahalanya niku orang ana bedane, kembar pada baik. Bukti nyata. Sing salat 5 waktu jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Nampak BLT jilbaban, mangkat senam ya jilbaban. Sing maca Quran jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli zikir wonge jilbaban, sing seneng nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya ning jangan kemudian panjenengan batin berarti wong apik-apik jilbaban dipadakna karo wong wadon sing gatelen. Sia-sia dong nyanggone jilbaban. Ora Yusartina. Soale ibaratnya kados niki, siang hari langit biru cuaca cerah, bahasa Jepangnya cuaca cerah gue terang gelentang. Terang apa? Terang apa? Siang hari cuaca terang gelentang, jenengan numpak sepeda motor. Lampu nang sepeda motor nek diagem siang hari
Lampune kan ora ana manfaate. Nggo ngapa sih wong awan-awan padang terang glentang kon ngurupna lampu. Tapi walaupun lampu nang sepeda motor diagem siang hari langka manfaate ya ora usah lampune mawi diprotoli. Soale nopo ora usah mawi diprotoli karena senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu teng sepeda motor keton tujuane nggo ngapa. Padha karo dina niki. Kula panjenengan sedaya sing ayu sing rambuté apik kenapa kok mawi ditutupi nutup aurat? Ganjarane apa? Urung pati penting. Malah kadang siki sing jilbaban soleha malah padha karo wong wadon sing gatelen karo bojone wong. Tapi ora usah mawi krudunge jenengan diprotoli. Ora usah mawi diuculi karena akan datang ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Terkecuali nun sewu wong gawe dosa sirahe langsung pada pating mlekentung. Mungkin kita nek berwana wong sing sirahe penuh dengan benjolan kita mikir, oh berarti ki wong akeh dosane nggih. Nyatane sakniki antara sing dosane akeh karo sing pahalane akeh mlaku bareng kuwi langka bedane. Tapi tenang, senja kehidupan kan akan datang. Gini sing diwastani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso ternyata enggak bisa disangka-sangka, enggak bisa dinyono-nyono, ora bisa diundurno, ora bisa dijokno walaupun namung sesaat. Sing jenenge mati niku pasti akan datang. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa atau kula keri jenengan duluan monggo kan wis tak balik niki. Senja kehidupan akan datang kita niki akan tenggelam teng jero kuburan. Nah ganjaran kita sing seniki dikumpul-kumpulna jenengan rawuh wonten mriki mlakune wis uli ganjaran. Apa maning gone ngaji kok saged manfaat uli ganjaran. Dari ganjaran kita sholat jamaah, sholat imang waktu, zakat, lakoni sodako, gawe amal apik, biayani anak sekolah, biayani anak ngaji nganggo duit halal. Ganjarane ora keton. Lan saumpamane ganjarane keton pun mboten saged nggo tuku sawah. Ora bisa nggo mbayari dongkelan. Tapi walaupun ganjaran niku mboten saged nggih tuku dunya, tapi kan senja kehidupan akan datang. Nek wis kekubur nang jero kuburan, disitulah ganjaran kita kaya dene lampu nang sepeda motor ingkang diagem pas bengi-bengi peteng gelap panggonane. Mula niku pancen wong pinter karo wong cerdas niku jebule beda. Halo. Halo. Yang belakang sana assalamualaikum. Masya Allah. Niki yakin ngajine sampai jam 12 malam. Berarti ngajine jam temenan 3 jam. Masya Allah. Jebule wong Mertasari kene geragas-geragas ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Wong pinter karo wong cerdas hari ini kita anggap niku mirip-mirip. Jebule beda mbak kayu tuh gini. Pinter niku karena dilatih. Pinter niku karena sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mboten namung gen keturunan. Cerdas niku karena dibentuk oleh keadaan. Cerdas niku karena kondisional. Wong nek tesi urip kayak kita nih, niku nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata, nyarep takon karo sing esi urip niki. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Nah, berarti si urip gue. Mohon izin, saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga nominal niku lebih larang ban bekas nopo emas sekarung?
Emas sekarung, kowe jawabane wong pinter. Jelas dong bocah TK bisa nyauri. Ban bekas karo emas sekarung jelas secara nominal harga luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata panjenenganipun sing bayari nyong Pak Jumeri ora bisa berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah yes, I do padel. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung secara nilai harga. Tapi Pak Jumeri ora bisa ngelangi kecemplung blumbang jero. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Pak Jumeri luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, kuwi jawabane wong cerdas. Hari ini kita jagong nang daratan kayak gitu. Meruban bekas keton biasa-biasa bae ora ana regane. Tapi satu ketika kita niki tenggelam, maka ban bekas akan jauh lebih mulia harganya ketimbang emas sekarung. Begitulah ganjaran sing kula panjenengan hari ini lagi kumpul-kumpul nak. Ora pati penting ora kena nggo tuku dijola banda, tapi kan mengko menungso niki arep wayahe tenggelam nang jero kuburan. Disitulah ban bekas akan bernilai hargane koyo emas sekarung. Niki ceramah nembe pemanasan tenang. Kan ngajine arek nganti jam 12. Jenengan nang kene nganti jam 12 nyontek bali disit. Nang apa temen sih ceramah suwe-suwe wis milih nggone ngaji arep sing dawa mlebu separo apa cendek mlebu kabeh. Jenengan nggone guyu aja pikirane nganah-nganah. Ki lagi takon durasine wektu ngaji kayak gue Mbak Kayu Sartina. Arep sing cendek mlebu kabeh apa sing dawa mlebu separo? Oh, sing dawa mlebu kabeh. Pancen wong kene geragas-geragas pancen. Niki nembe pemanasan. Soale ngapunten wau saking panitia nggih pun menika Bapak Hartono. Endi Pak Hartono, Pak Hartono? Pak Lurah rawuh mboten nggih Pak Lurah? Oh rawuh. Ingkang pundi piyantunipun? Sing cilik niku? Ya Allah. Bu Lurah, Bapak sudah berapa periode Bu Lurah? 3. Lah kowe si gering tahunan kayak gue ya Lur ya. Ya Allah. Jan melas railok bener ya Allah. Lah 3 periode kasih cilik kayak gue, berarti urung balik modal ya Lur. Ya Allah sing sabar nggih Pak Lurah nggih. Mohon izin Pak Kapolsek, Pak Yai, Pak Lurah, Forkom Pincam. Tadi saya pun ngobrol kali Pak Ahmad Jumeri kali Bu Risem. Dan saya kula wau tanglet, Bu, niki acarane dalam rangka nopo? Kepriwe ya mumpuni. Sing bayari nyong malah bingung. Mergoyokna banget ya Allah. Tapi saya lihat beliau niki adalah orang yang benar-benar saking pasuryane mawon tiang lugu. Biasanya nek tiang-tiang lugu niku insyaallah manah atine niku ngibadah ya tulus. Kepriwe ya mumpuni. Jane nyong nanggap sampean kowe kawit 22, 23, 24, 25, nyong nunggu 3 tahun mumpuni. Jan kawit tanggane nyong meteng babaran nanti meteng maning. Lah pancen kowe asline hajate anake nyong, ya kowe putune nyong arep diselami, disunati, dikhitan. Lah menawi nunggu nganti 20 tahun nyong nggone uli jadwale sampean. Bocah wis kadung brengosen ngisor dhuwur kowe mumpuni. Mulane bocah ra gelem isin. Akhir ya kepriwe maning. Akhirnya wingi tahun 2024 ya wis pengajian nang gubuke nyong. Tapi wong nyong wis nanggap jenengan ben nunggune suwe kon masa gari dilosna jadwale. Akhirnya tek pasrahna karo jamaah masjid apa asmane? Masjid Al Jihad. Alhamdulillah kula pun ngobrol karo Pak Lurah, sesepuh NU, sesepuh Muhammadiyah, karo warga Karangjati bahwa mumpuni arep tak dokok nang masjid.
masjid. Kepripun akhirnya ternyata Pak Hartono kali panitia khususnya jamaah Masjid Al Jihad sangat seneng sing akhirnya aku pancen sing urun bayarin jenengan sing amplobi ana teradak ana sing liyane ya pancen nyong separo ya masyarakat sing dukung barangan. Tepuk tangan dhisik kok. Wis gedhe tuan dadi ditakon keprok barangan ngene. Sing akhire kula didokok teng masjid mriki. Lah akhire kula terus tanglet karo panitia. Lah terus niki pengajiannya dalam rangka apa? Pak Hartono melu bingung. Dalam rangka apa ya Mbak mumpuni arep acara muludan, mulude wis entek. Arep acara rajaban urung mlebu rajab. Wis pokoke dalam rangka pengajian anggap mumpuni lah kaya gue. Sing akhire wau kula dititipi pesen sadèrènge kula pengajian ada titipan amanah bilih TPQ Al Jihad pun ditepekine menawi niki Mas. Oh ya Allah nang burine nyong kene. TPQ Al Jihad plafone niku pun sami rusak. Lah ternyata panitia pun izin kali Pak Jumeri kali Burisem bilih niki hajat pribadi tapi didukung masyarakat panjenengan rawuh wonten mriki saumpami badhe diajak sedekah kinten-kinten ikhlas boten. Masya Allah menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan nggih sangu duit. Masya Allah disangoni bapake pas sangu dewek. Berarti jan terbukti nang dunya iki kan ana duit lanang ana duit wadon ya. Dadi bapake sing nyangoni bapake siapa? Oh jenengan sangu dewek ya Allah. Berarti jenengan bendaharane. Masya Allah moga-moga rezekine sing barokah. Nanti konsepnya sedekah, kotak infaknya jangan keburu muter. Tapi satu kotak infak naik dulu teng panggung akan saya awali dari mumpuni. Ya iya mumpuni kudu melu sedekah. Ora melu sedekah tersiar kabar engko jare mumpuni Ustazah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Nggih. Mriki Mbak satu kotak infak naik dulu teng panggung monggo. Niki yang jilbab hitam sebelah Burisem asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyekel duite tapi kan duite nyong. Monggo Mbak monggo kotak infak mriki satu dulu. Yang lain jangan gugupun meter. Nah nggih. Bulura melu sedekah bulura. Ora persiapan. Jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk gampang ketemu sarutang. Pak Kapolsek barangan derek sedekah Pak Kapolsek. Nggih menawi Kapolsek niku gaji 1 bulan kan 7 juta ya Pak Kapolsek ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan jangan melas relok banget. Tapi nggih nderek sedekah niki nggih ndamel TPQ Pak Kapolsek nggih senajan gaji pas-pasan tapi kan wingi nembe tilangan ya nelewian ya Pak Kapolsek ya. Mugi-mugi berkah jabatanipun Pak Kapolsek Allahumma. Sebentar, ibu-ibu sudah ngerogoh dompet? Akan saya arahkan, rogohlah duit sing paling apik. Duit apik bukan yang merah, bukan yang biru, bukan yang hijau. Duit apik niku mas tatoktum. Saya ulang, duit apik niku mas tatoktum, sesuai kemampuan. Sedekah apik tapi kan sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Gelange besi lengen nganti tekan kelek. Sawahe amba ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2.000. 2.000 disolasi maning. Duitnya udah dipegang? Udah, duitnya terus diangkat maring dhuwur. 10, 5.000. Ya sing ditekem 2.000 nggih ketenger nggih. Ora apa-apa, mas tatoktum sesuai kemampuan. Udah diangkat ke atas, tempelaken teng bibir. Orang nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki, moga-moga kula sekeluarga sehat walafiat.
anake kula soleh-soleha, ngajine pinter, sekolahe bener, ngilmune manfaat, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane lancar, barokah keluargine, barokah rezekine, duwite dicemplungaken. Sing duwe hajat napa mohon silahkan monggo, atau yang punya penyakit ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga penyakitnya kula diangkat oleh Gusti Allah, sabare kula dadosaken ganjaran pahala, duwite dicemplungaken. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo kotak infaknya muter sinambi mau sholawat. Sepisan malih kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian Pak Jumeri Burisem, tapi mutlak kangge ndamel ngrewangi dandosi plafon TPQ Al Jihad. Ngaten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng-sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sapa gede syukur bakal urip makmur, hati syukur ora dengki, ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora anggur, ati kang kufur tumindak ngawur awon ing pitutur, wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. pingin duwe putra ingkang saleh saleha, wong tuwa ikhlas nafaqah bersih lan taat ibadah, nanging kosok balike kok wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat donya akhirate. Dadi ya wong tuwa pelindung anglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari
Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kotak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap dilanjut, ngajinya juga dilanjut untuk efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen apik. Allahumma hari ini panjenengan bersodakoh berupa uang, duit, yotro, arto. Nanti Gusti Allah mengembalikan dateng panjenengan tidak berbentuk duit malih, tapi digantos teng Gusti Allah bentuknya badane sehat, sehate walafiat, dijauhkan dari bencana, dijauhkan dari musibah, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, enteng lakoni ibadah, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kanggo nolak bala narik rezeki kang beto manfaat maslahat. Allahumma. Yang kedua non sewu kangge grup rebana yang merah-merah, grup rebana dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah nemu bahasa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Jebule gara-gara ditakoni mumpuni langsung kelalen bahasa. Niki grup rebana semangat. Asmane grup rebana napa? Oh, masjid mriki. Nih saya sawer dulu monggo. Biasane aja dikeprokisin nyong. Biasane anggar artis lokal diundang nang daerah lokal kowe bayarane mung separo. Pamaning niki malah artis Masjid Al Jihad ngelora bayaran babar protas kowe mlane tak sawer. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Santri ya. Ya santri tapi mandan tua setitik. Ora ibu-ibu ora tak delok niki ya gadis-gadis mandan lansia setitik kayak gitu lah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Atas sedekahane Pak Jumeri Burisem sak keluargi, saya ingin menyampaikan hadis saking Kanjeng Nabi. Jeng Nabi dawuh pilih arbaatun min kanzil jannah. Nggih sekedap pun paringi wektu. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Jenenge lari pancen ngaten niku. Derek seneng kula kali ibu-ibu ingkang sami mbeta putrane derek ngaos didongaaken anak-anak kita sing padha diajak ngaji dadi laris sing saleh-salehah. Ngilmune manfaat. Dadi anak yang qurrata ayun, bisa nggawa nama baik dunia akhirat ingkang saya. Allahumma. Nggih, arep ana sing liwat maning ora ki? Labu serius ki mulai apa meneh angger alisane wis celeng kirut kayak iki. Labu serius nggih. Jeng Nabi dawuh arbaatun min kanzil jannah. Ternyata sorga itu punya 4 perbendaharaan. Bahasa sederhananya pembendaharaan adalah tabungan. Bahasa Cinane tabungan ke celengan. Cel Ibune batin. Ya Allah mumpuni bocah kok lenjeh temen. Jane wis diomongi nang bojone nyong Bu, nyong ora lenjeh-lenjeh jane. Tapi nek kepremaning ya nek ora lenjeh ora akeh. Akeh jamaah maksude. Lanjut, surga punya 4 perbendaharaan. Apa celengane swarga? Yang pertama, ikhfaus shadaqah. Saya ulang, ikhfaus shadaqah. Tulis. Sedekah, tulis. Bu, ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen apa mboten? Astagfirullah. Lah ngaji gawane apa? HP. Pantesan story WhatsApp wis kebek gambare mumpuni. Wis ora apa-apa lah, moga-moga HP-ne sing manfaat. Hari ini orang nana wong ora nyekel HP, kabeh nyekel HP. Bayi nembe lahir be nyekel HP.
Nini Sartina mari ngalas pinggawa HP. Ya memang wis dadi zamane, cuma saling mengingatkan khususnya ya muslimat, Aisyah. Hari ini ada konten namanya Facebook Pro. Ternyata dari konten-konten Facebook Pro menghasilkan uang. Sehingga terkadang maaf ya saya tidak diskriminasi masalah pendidikan. Kadang-kadang cuma lulus SD, lulus SMP ndamel konten jadi konten kreator. Tapi isinya niku kontennya konten sampah. Nggak edukatif malah sampai mempermalukan diri sendiri bahkan mempermalukan marwah keluarga. Maka saya harap ibu-ibu kita yang berjilbab khususnya muslimat Aisyah boleh jenang damel konten tapi kan arep dihasilna duitnya arep dimanfaatna nggo keluarga kok nganti sekang barang-barang yang syubhat niku halal ora haram ya ora halale karena nggone uli rezeki ora nyolong ora korupsi orang nipu, orang nyorok barang bocah hak yatim. Tapi kan karena mempermalukan diri sendiri ditambal konten. Sehingga kan niku antara halal dan haram. Padahal wong mangan barang syubhat atau sampai mangan barang haram niku ibarat kulit keselomot bara api. Halo? Bara api cara nggen kula Cilacap nyebute bamba. Cara Brebes, Tegal, Pemalang nyebute wangwa. Melaku maring Pekalongan karo Batang Kendal nyebute wongwo. Nang Temanggung cara mertuane kula akhinal kiram Romo Ki Haji Usman Ridho ki cilik ireng rongos iki mantu kiai. Kalau teng Temanggung nyebute Mowo. Teng Magelang ada sebagian yang nyebute wowo. Cara Cilacap bamba. Cara kene apa? Bamba. Jebule kita masih tetanggaan ya Bu ya. Jadi bahasane kembar bamba. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja setitik apa maning akeh ibarat kulit keslomot bamba mesti anak bekase anak apa nih anak bekase. Maka kalau panjenengan hari ini ingin melihat NU nun sewu dari keluarga Muhammadiyah ataupun dunia luar, kalau ingin lihat NU niku jangan di pengajian seperti ini. Sebab nopo pengajian seperti ini kan dibungkus supaya semenarik mungkin. Mulanya disebutlah pengajian akbar. Wong umum kuwi bisa rawuh kabeh. Jangankan yang LDII, jangankan yang dari MTA, jangankan NU Muhammadiyah, wong non Islamawon boleh rawuh teng pengajian. Di beberapa kesempatan kalau ngaji teng daerah Solo 3, wonten daerah nggen toleransinya tinggi, malah Hindu, Katolik, Protestan pada derek ngaji bahkan dari panitia pengajian. Sampai wingi kula teng Magelang, derek pengajian teng mriko sing budak melu jilbaban. Malah melu tuku seragam panitia muslimat. Jan melu urun barang niku. Sehingga saya pikir kalau Anda ingin lihat Islam itu jangan di pengajian-pengajian umum seperti ini. Nggih, matur nuwun sanget wis mandan silir pancen jan. Pengertian banget, cos, mantep. Orang mawi dadak jalek wis di langsung dicawisi matur nuwun Kang Sarmin, matur nuwun sangat. Panitiane pengertian banget nyono mbek kaya iki mau buat nyilih kipas jenengan jane. Jebule panitia wis nyiapna ilir alhamdulillah jan. Kene memberikan contoh yang baik niki ke sebelah kene ke kipas angin yang tawadu andap asor kerending klub. Sing sebelah kanan ke pengertian, mungkin sing gerah niki kan gulune mumpuni. Dadi mandan dangak sedidik matur nuwun sanget. Panitiane jos tepuk tangan dhisit kok. Lah, lagi pasang ini anyar nembe tuku ki ya Allah demi mumpuni niki. Dadak kipas angine anyar moga-moga rezekine sing barokah kabeh Allahumma. Kenapa Miki ya? Oh ya, kalau ingin lihat Islam jangan di pengajian akbar begini. Soalnya pengajian umum wong umum niku kan bisa rawuh.
Soale ngapunten ingkang kathah, pengajian jenenge wong ngaji golek ilmu ki berat lho, Bu. Mulane jenenge ngaji mesti ngantuki. Ngaji mesti mboseni, ora percaya takon karo sing ngaji temenanan santri nang pondok. Ulah bebannya abot banget. Nembe mulai sekolah, lagi nang sekolah ki urung nang pondok, nang sekolah jam 10, jam setengah 11 siang kowe ngantuk-ngantuke kowe. Telapukan kowe bobote 5,5 kilo. Merasane merem bae. Apa maning bocah santri nang pondok, salat tahajud wis kudu melek, ora nganti turu. Bablasan nganti subuh, lebar salat subuh garis setoran. Setoran apa? Setoran hafalan. Berat jenenge wong ngaji. Tapi nang pengajian umum, pengajian akbar, nyora njaluk nang tukul kembang iki nyora njaluk. Tapi ngenang apa ki panggung tukul kembang dibungkus biar menarik. Kula mboten nyuwun pengajian diringi rebana. Ya kan karena panitia nyawisi. Bahkan terkadang non sewu sangat ada panitia yang tidak menyiapkan rebana, saya tidak masalah. Wong saya punya prinsip baca sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana itu tidak mengurangi esensinya membaca sholawat. Kebetulan alhamdulillah satu kehormatan dan kebanggaan bagi saya adalah saya yang beramaliyah NU sering diundang kalian keluarga besar Muhammadiyah untuk ceramah tenggene warga Muhammadiyah. Sehingga kula mboten masalah, mboten diri ngalar terbana. Tapi kalau ingin lihat Islam yang sesungguhnya, jangan ketika pengajian umum begini. Tapi lihatlah masjid-masjid kita, musola langgar, pas lagi nggo ngaji rutinan, ngaji selapanan, gue lagi mengkaji kitab atau santri nang pondok pesantren kiai pas lagi mulang santri niku Islam yang sesungguhnya. Soalnya ngapunten ingkang kathah hari ini jenengan badhe ngaji pakai YouTube kiai sinten mawon boleh jenengan milih. Yang NU monggo midhangetaken Gus Baha, Gus Kausar. Yang Muhammadiyah silahkan midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, kari milih. Yang terpenting ketika kita sudah menjadikan kiai-kiai yang kita anut bahwa itu idola kita, silakan. Tapi jangan kemudian jenengan membandingkan antara ustadz kondang karo ustadz kampung. Tume wis ngaji nang YouTube banding-banding nang karo ustadz desa. Ngaji karo ustadz Wasisto jan. Ngantuki banget wong. Wis ngantuki suarane grendang-grendeng ora genah. Cenangger kaya nyong ngesuk bisa metu gasik kayane nggih. Ora kaya mumpuni banget nggone ngaji dar-der-dor kaya gue. Aja dibandingna. Soale napa? Ustadz kampung justru tombak utama teng masyarakat. Karena ustadz kampung punya status asyhadur ruh. Saya ulang, ustadz kampung punya titel asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa? Karena ustadz kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin diliput YouTube, ora gelem mlebu TV. Ustadz kampung pamrihnya cuma satu, masjide tetep nggo sholat jamaah, langgar musolane nggo sholat nggo ngaji, anak-anak kampung, anak-anak desa tetep ngaji nang TPK nang madrasah. Niku tok pamrih ustadz kampung. Justru itu yang menjadikan ustadz kampung sekali berdoa, doa langsung tembus langit pitu, paling perak karo Gusti Allah. Sebab ustadz kampung tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti huruf hijaiyah merga ustadz kampung. Kita bisa, oh ya, sik aja gugup penuru rampung. Kita bisa maca Al-Quran lantaran ustadz kampung. Ngerti tertipe wudu mergo kiai kampung, ngerti dongane wudu mergo kiai kampung, ngerti urutane sholat mergo kiai kampung. Aja nyebalekna kiai kampung. Pancen nyong karo Ustadz Wasisto amplope gede amplope nyong. Tapi masalah ampuh doa lebih ampuh doane Ustadz kampung ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan gue lembek. Loh ngapunten,
Walaupun amplopnya lebih gede, amplopnya nyong, lebih ampuh doane Ustadz kampung. Kenapa? Karena Ustadz kampung mula ngaji tanpa rasa pamrih. Orang kepingin numpak mobil Pajero, takon karo Ustadz Wasisto. Orang kepingin numpak mobil Pajero, wong orang duwe. Tapi justru itu yang menjadikan doa Kiai kampung paling perek karo Gusti Allah. Sebab ketika mula ngaji tanpa rasa pamrih, beda karo mumpuni. Kula dongane ora ampuh. Kenapa dongane mumpuni ora ampuh? Soalnya lambe sih seneng arep-arep amplop ye sing marakna dongane ora ampuh. Maka Anda ngaji teng YouTube dengan kiai siapa saja silahkan. Mau menjadikan Ustadz A, Ustadz B role model panjenengan, idola panjenengan, Anda ngefan boleh. Tapi jangan kemudian menyepelekan Ustadz kampung. Contoh ya, Ustadz kampung niku anak Pak Kaum. Cara tanggen kula Pak Kaum niku Pak Kayim utawi Pak Lebe. Nek cara daerah wetanan Mudin. Cara mriki napa? Lebe. Oke. Lebih niku bener-bener nganggo ilmu Bu. Nek orang ngaji karo guru karo kiai, orang ngaji nang pondok pesantren ngalamat bungkus mayit kayak buntel arem-arem kepriye jajal. Iku kudu nganggo ilmu. Lah Ustadz kampung niku walaupun ketinggal titelnya hanya Ustadz kampung, justru niku tombak utama nang masyarakat yang selalu bersinergi langsung kumpul bareng karo masyarakat Ustadz kampung. Ditongakaken ya. Guru-guru kita ustadz-ustadz kampung diparingi sehat panjang umur, rezeki ilmu sing barokah, kita nderek keluberan berkah ngilmune, amin Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku, nggak bawa pulpen, nggak masalah. Kula nggih mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita adalah eling kinelingan. Ngaten nggih? Jenabi dawuh 4 celengane swarga. Yang pertama ikhfaus shadaqah. Sodakoh yang disamarkan, ikhfaus sodakoh, sodakoh diam-diam. Nek coro santri disebut sodakoh demit, udu sodakoh pelit, sodakoh demit. Ora saben wong bisa meriksani demit. Anak amalan khusus diantara jere wong Jawa nek kepingin weruh belis niku idepe cabuti dhisik nembe bisa weruh belis. Mulane sodako demit niku sodako yang tidak setiap orang bisa tahu, alias sodako diam-diam. Memang Gusti Allah punya sifat al-ghani, artinya Gusti Allah maha kaya raya. Sehingga diantara kita memang ada yang dilebihkan hartanya, tapi kita orang-orang yang dilebihkan hartanya jangan kemudian tinggi hati. Soalnya buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya jangan sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar, nggak usah sombong dong. Sing gelangnya selengen nganti tekan kelek, nggak usah sombong dong. Sing umai lantai sewidak rolas, nggak usah sombong dong. Sing haji berulang kali, umroh tiap tahun, gak usah sombong dong. Kita yang dilebihkan harta lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati gak usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Yang jadi kapolsek gak usah sombong. Pas kapolsek ora enak temen ya melas relok banget. Yang jadi lurah gak usah sombong. Oh, ya siap matur nuwun. Kaget Pak Hartono, ya Allah, mak jenggungguk langsung nang ngarepe nyong. Siap matur nuwun Pak Hartono selaku beliau ketua panitia pengajian hari ini. Alhamdulillah Bapak Ibu, dari hasil infak yang akan kita tasyarufkan kangge damel plafon TPQ Al Jihad, kita mengumpulkan dana yang alhamdulillah wow sudah dihitung cepat lewat Quickcon, mendapatkan dana sebesar 6.450.500 perak rupiah. Oh, kowe nek keprok berarti termasuknya akeh, termasuk kata
Ya wis tak ulang ben keprok maning. Hasil infak kita mendapatkan 6.450.500 perak rupiah. Ora satakon si 500 sing awes sapuk rek satakon. Gege. Wong gawe apik ya sing 6.450.000 akeh gara-gara 500 perak kok. Takon, siapa ya sing gawe 500? Ya mbu takon, nyem ora ngerti. Aja suudon jenengan. Bisa jadi 500 perak niku putrane jenengan. Wow, lebar tumbas cilok anak jujulan gue 500 perak meriksani ibune sodakoh nyempluna duit anaknya ikut tergerak melu nyempluna kemampuane bocah 500 perak cemplungaken aja ngarani 500 perak gue cilik wong 1 juta kurang 500 perak beramoni 1 juta kok. Barangkali sing mari 500 perak adalah anak kita yang belum punya dosa sama sekali. Tapi gawe apik sehingga berkahi sing 6.450.000 durung mesti kodisi sabar. 6.450.000 durung mesti ditampa, urung mesti ikhlas. Tapi gara-gara 500 perak bersih niku putaran jenengan akhirnya malah berkahi karo sing 6.450.000 Allahumma. Insya Allah ikhlasnya panjenengan gone ngrewangi damel plafon TPQ Al Jihad niki ikhlasnya dadosaken ketika kita ngesuk nang akhirat nyebrang sirotol mustaqim karbatil khotif koyok kilat nyamber lep der langsung tekan sorga Allahumma kaget jenengan iya jenenge lep ya gawe kaget lanjut Bu sampai jam 12. Masya Allah, jan temenan ngajine 3 jam. Mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Kita niki justru semakin sugih, semakin paham jebule wong sugih kue tanggung jawabe gede. Di antaranya wong sugih niku wong sing kepripun sih? Halo? Halo? Sekedap niki sound sistemnya kula kok ora pati krungu jelas ya. Apa karena nganggo echo mboten? Apa karena di dalam ruangan ya? Nyong ora pati bulet nggone mireng suarane kula. Tapi duka menawi panjenengan ngono iki kan sound control-e madhepe mriga. Jenengan mireng suarane kula jelas. Oh, kudu mandan diadona sedidik berarti nang kene. Ujarku nek perek iki kan karo nggo nutupi merongos kayak ya Bu ya. Oh siki sira merongos. Ya Allah, wis ayu. Ora ayu kepriwe dina-dina keramas kok ya ora ayu ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata sugih itu secara fikih belanja kebutuhan sehari-hari ting 30 dina sewulan. Hasilnya ketemu pira? Nah niku bisa konangan. Bisa konangan endi sing sugih endi sing ora. Contoh kebutuhan sehari-hari nggo tuku bumbu dapur, lengat Jawa, gula Jawa, brambang, micin uya nyangoni bocah sekolah, bayar gas LPG, tuku beras, setor listrik, setor arisan, nggo kondangan. Wapal, pada ibu rumah tangga ya apal. Dalam 1 hari jatah belanja ibu-ibu teng Mertasari niku 300.000 rupiah. Kok 300.000 sedina niku cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, berarti wong wadon Mertasari ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nenyo ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi belani jenengan, Bu. Supaya mangko tekan omah jatah belanjane jenengan ditambahi. Ora mungkin. Ya wis anggar 300.000 kakean sedina 50.000 cukup. Kari kurang 1.000 sedina cukup wesi kurang kan gue skincare karo gue tuku klambi gue oh pancen ora cukup gue pancen iya ge resiko takon karo wong wadon sing numpak motor riting kanan belok ke kiri nak kayak gue pancen 100 kurang 300 kakean ya bis sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6
6 juta 600 6 juta ya Allah kadar ngitung pe salah 200.000 ping 30 dina sulan ke 6 juta Yusartina jadi nek ana warga Mertasari dalam 1 bulan kok penghasilannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta apa loh kok tekor ke dirungokna dhisit ke bahayane ngaji karo lendean kayak gue pancen ke mau kan wis kesepakatan jatah belanja 300 kakean jenengan paham ora belanja sedina 300.000 jenengan cukup napa kakean cukup apa kakean oh kakean oke sedina 200.000 cukup nah niki kesepakatan karena mau 100 kurang 300 kaki yang di pundut tengah berarti 200.000 mulane kan nyagi ngomong sugih kue belanja kebutuhan sedina ping 30 dina gue jajal dihitung jenengan kapan-kapan ben bisa ngerti nyong ki wong sugih apa ora sedina ping 30 dina sebulan kok ternyata jenengan hasilnya kok 6 juta karena sedina dinane 200.000 nggo setor listrik searisan sakit turute berarti naik 6 bulan sebulan kok gajinya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku termasuk kategori wong sugih paham mboten emang kok nek jenengan kok ngucape deneng tekor ora nyambung temen deneng tekor ya kan kesepakatan niki kok aja ditambahi gelendang-gelendung kayak ora genah kayak ngaji temenanan ke fikih kayak ngaji fikih ke tak ulang belanja sedina ping 30 dina sebulan mengko nek tekan ngomah jenengan gue dikrus nang omah ping 30 dina sebulan ketemune hasilnya pira gue diarani wong sugih kalau sampai mendekati 5 juta atau 6 juta gue termasuk sugih lah orang mungkin tekor jenengan mau kesepakatan jere 100 mau kurang 300 kakean 200 cukup berarti 200.000 mau dipundhut jadi kesepakatannya adalah kalau belanja sehari kok telase 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta ana wong penghasilannya per bulannya 5 juta lebih mendekati 6 juta berarti termasuk wong sugih kayak gue mbak kayu sajem aku tuh alon-alon banget kenggone ceramah soalnya apa? soalnya mbok nganti ora paham dikirane mumpuni ngajine mung kaya stand up komedi mung guyonan ngajine be fikih tok isine dadi sebulan nek ana sing penghasilane 5 juta lebih itu termasuk kategori wong sugih Pak Lurah yang lagi ndahar lemper mohon izin ya Pak Lurah nuwun sewu kan Pak Lurah sudah 3 periode ya Pak Lurah ya boleh sedikit saya bertakon tapi memang ini agak ranah privasi Pak Lurah Pak Kepala Desa berarti kalau di Banjarnegara ada tunjangan bengkok mboten nyong takon lurahe rasa male ikut campur maaf Pak Lurah di luar bengkok gaji kepala desa per bulan itu berapa? 3.300.000 rupiah. Ya Allah. Padahal sedina 200.000 jatah belanja ping 30 dina sebulan ke 6 juta diarani sugih. Lah kok lurahe sebulan mung 3 juta 300 guys. Berarti kan kudune lurahe sinampa BLT karo PKH. Sebentar. Memang kalau kepala desa itu ada tunjangan tanah bengkok. Tadi saya ngaji di daerah Kebumen, Pak Lurah, Kecamatan Sadang. Dan saya sangat-sangat kaget ternyata lurah-lurah kalau di pegunungan kepala desa nggih mboten lurah, kepala desa itu tidak ada bengkok Pak Lurah. Dan gaji termasuk tunjangan itu cuma sebulannya 3 juta tok.
Bersyukurlah niki Pak Kepala Desa kita telung periode lumayan kowe 3.300.000 walaupun is kepotong cicilan karo tagihan. Jane dadi lurah ki jan resikone gedhe dina-dina sumbangan proposal ki sepirang-pirang. Sing dadani masjid, dadani TPK, urung pengajian anggap mumpuni apa ora moprol-moprol duite. Dadi bersih paling 2.700.000 dadi kepala desa. Iki begede tanggung jawaban dalan rusak sing disalahna lurahe. Dalan bosok sing disalahna lurahe. Ana bocah lahir stunting sing disalahna lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Ana umah gubuk reot sing disalahna nganti wingi ana randa babaran lurahe sing kon tanggung jawab di rumah sakit maksudnya tadi kepala desa. Makanya secara fikih namanya lurah itu termasuk kategori murtasalu. Murtasalu niku tingkat RT nganti presiden. Siapa niku murtasalu? Orang yang dipilih lewat organisasi kelembagaan kepemerintahan atau dipilih teng masyarakat untuk menciptakan kebijakan teng masyarakat. Pak Kapolsek Pak Dan Ramil termasuk murtasalu karena memang dilantik untuk menciptakan kebijakan sehingga murtasalu berhak menerima gaji. Gaji disebutnya mu'nah. Saya ulang, gaji murtasalu disebut mu'nah. Kenapa kok mendapatkan gaji? Kan punya anak istri. Lo menciptakan kebijakan dina-dina ngurus masyarakat, lah bojone sing ngurusi siapa? Maka dapat gaji. Soalnya jeung Nabi dawuh gubanul murtasali haramun. Kalau ada murtasalu harusnya menciptakan kebijakan ke masyarakat tapi dodak-atik untuk kepentingan pribadi. Harusnya hak masyarakat tapi untuk keluarga dan golongannya sendiri. Itu namanya hubanul murtasali haramun. Berarti duit yang didapat si murtasalu niku barang haram. Mending lurai 3.300.000. Ada DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, yang menurut saya bukan yang di Senayan. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat yang sesungguhnya salah satu contoh guru TK, guru PAUD. Sebulan gajinya mung 150.000 rupiah guys. Soalnya kalau niki di Cilacap di tanah kelahiran saya punya TK. Kalau bangun gedung, ternyata gedungnya niku memang saya pasrahkan untuk masyarakat, monggo badhe ngaji ataupun gedungnya badhe nggih muslimat majelis taklim silakan. Tapi ternyata dari Muhammadiyah datang, yang rawuh malah Aisyah datang tenggen kula. Mbak mumpuni kami TK Aisyah itu banyak banget muridnya. Gedungnya mboten cukup. Kalau kami Aisyah sementara lari-lari TK tak titipaken teng gedungnya jenengan boleh atau tidak. Akhirnya kula musyawarah. Setelah musyawarah keluarga termasuk kula ngucap kali Aisyah, ngapunten Ibu, niki memang sengaja gedung saya buat untuk anak-anak TPK ngaji. Tapi menurut saya pancen siapa cepat dia dapat. Aisyah datang untuk manggen di TPK saya, silahkan monggo anak-anak ngaji di TPK-nya saya. Tapi nun sewu karena kampung kami niki rata-rata wong NU, boleh tidak kalau namanya TK Aisyah tapi gurunya muslimat dan yang diajarkan amaliyah NU. Saya pikir Aisyah nolak, tapi ternyata Aisyah ngendikan, oh malah saya niku bisa kolaborasi antara Aisyah dan muslimat sehingga TK-nya namanya TK Aisyah dan tenggen kula gurune muslimat dan yang diajarkan NU, sehingga sudah sampai 6 tahun lebih meluluskan anak-anak TK Aisyah dan sampai hari ini kula kali Aisyah pun sangat-sangat bersinergi ya. Muga-muga saged istiqomah Allahumma. Oh itu tepuk tangan dhisik ora apa-apa ya. Tenawon takokan wis gelem ngeproki barangan karena menurut saya hari ini
Dewasa adalah berpikir dengan bijak. Kenapa sih NU kalau karo Muhammadiyah ora bersinergi? Nyatane teng Banjarnegara NU Muhammadiyah pun saling semangat dan luar biasa. Muga-muga guyub rukun donya akhirat. Allahumma. Kula diundang karo acara TK. Lah nyong kokon ceramah nang ngarepe bocah TK. Dan bose pating pecicil banget, Bu. Dan pating ceriat banget. Ana sing rebutan tas, rebutan dot, ana sing jempalitan, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto karo kayang jajal. Kula ngucap Bu Guru, kepripun kula badhe ceramah. Lagi jamaah kaya kiye pating pecicil. Mriki kula dibantu dikondisikan niki anak-anak TK. Akhirnya gurune maju tengah jenge kula ambil alih. Anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh Bu. Nyong buatin pawange iki. Biung kandung didik anaknya dewek kadang-kadang gemes kok. Lah guru TK, anak-anak pas lagi nang TK, bocah pipis sing nyewoki ya gurune. Bocah nangis sing ngeneng-ngenengi ya gurune, bocah pinter sing didik ya gurune. Nggih mboten? Lah guru TK kebayaran paling gede sebulan 200.000 jajal. Lah DPR RI sewulan 110 juta arep nggo ngapa? Ah bareng-bareng nggih bareng-bareng. Sugih kuwi 200.000 per dina ping 30 dina sebulan ki 6 juta wis diarani sugih nang Mertasari kene. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Pak Lurah di luar Bengkok sedina ki mung sebulan ki mung 3.300.000. Lah DPR RI kok sebulan gaji tunjangan nggo kos-kosan 50 juta. Ki kos-kosan kaya ngapa? Ora iri ora kita masyarakat ngrejeki ke dewek-dewek. Cuma semakin sugih kita semakin paham. Jebule zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sodakoh itu tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo bersodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama sing sugih, temenanan sing mandan sugih, monggo sodakoh. Sampai-sampai ra duwe ngilmu, ra duwe jabatan, nggo sodakoh. Wa khairu sodakoh linafdil hayah. Saapik-apike sedekah adalah linafdil hayah, nggo nyambung nyawa. Contoh Pak Lurah ACC perbaikan jalan. Sing mone dalane pating penjelut, dalane bosok di ACC akhirnya dalane halus nyambut gawe kepenak aktivitas selamat, bocah-bocah mangkat sekolah ya waras selamat. Itu linafdil hayah, nyambung nyawa. Para pejabat ora gunduli hutan, ora gawe tambang ilegal, tetep jaga lestari hutan. Masyarakat cilik kita orang buang sampah sembarangan, pejabate orang gunduli hutan, niki linafdil hayah, sodakoh nyambung nyawa. Pandanarum Banjarnegara, Gugruk gununge, mien kemutan Karangkobar, nggih Bu, Jemblung. Kula niku pas 100 hari Jemblung karena memang ada sekitar 90 orang lebih mboten ketemu, dan akhirnya oleh tim SAR dan seluruh tim SAR gabungan supados mengikhlaskan karena sudah lebih dari 10 hari dipadosi mboten kepanggih, maka akhirnya dipun kubur massal. Sehingga 100 harinya niku saya diundang oleh relawan Banjarnegara pas Jemblung niku ngisi pengajian teng mriko. Sehingga ngapunten ingkang kathah, Banjarnegara ada beberapa titik zona merah. Kula wau ngaji teng Sadang semanten ugi zona merah, di mana tanahnya niku tanah labil, tanahnya tanah gampang gugruk. Sehingga ngapunten ingkang kathah, orang yang mau bersodakoh nanam pohon satu dan menjaga pohon niku tidak sekedar ditanam tapi dijaga, niku linafdil hayah, nyambung nyawa dan niku sodakoh paling apik. Lah niki saudara-saudara kita teng Sumatera,
beberapa kabupaten dan kota-kota sampai teng Aceh niku masih ada sekitar 5 kabupaten terpencil niku tidak tersiar dan tidak terekspos teng media sosial, sehingga ternyata bantuan menika tesih benar-benar dibutuhkan. Tapi ternyata memang saking keluarga besar pemerintah Indonesia belum meningkatkan status dados bencana nasional, karena mungkin ada beberapa hal yang masih diperhatikan. Tapi korban jiwanya niku sampai bertambah 319 orang meninggal dunia dan masih banyak sing dereng ketemu. Kula ngapunten ingkang kathah, kita masyarakat gak buang sampah sembarangan niku sedekah linafdil hayah, nyambung nyawa. Tapi ngapunten kalau masyarakat saja wis disiplin orang buang sampah sembarangan, tapi nyatane pejabat sing duwe duit malah gawe tambang ilegal. Ini mah jeneng ngen kula Cilacap, ngen daerah Sunda sampai longsor 24 orang meninggal dunia, 2 orangnya dinyatakan tetap boten ketemu sampai hari ini, akhirnya dikubur massal duko teng pundi. Di antaranya karena teng Gunung Slamet niku jebule wonten tambang ilegal. Sehingga Bumiayu pun wingi banjir bandang kali erang wonten inggene kali Bumiayu. Ya niki karena memang masyarakat umpamane wis bisa jaga orang buang sampah sembarangan, tapi sing duwe duit gawe tambang ilegal berarti mboten nyambung nyawa. Maka sodako paling apik linafdil hayah, nyambung nyawa. Didongakaken mugi-mugi saudara kita yang teng Sumatera sing lagi kena musibah dipun paringi sabar, dipun paringi tawakal. Korban-korban sing meninggal dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe. Sing dereng ketemu mugi-mugi ketemu tesi sehat wal afiat. Allahumma nyambung nyawa niku sedekah sing paling apik. Maka nuwun sewu keluarga besar Muhammadiyah, NU niku identik itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Selamatan nek cara Cilacap kepungan, cara kene mriki sami. Itik-itik kepungan, itik-itik kepungan. Tuku motor anyar kepungan. Bayari sawah kepungan. Anake sepit kepungan. Anake mantu kepungan. Terus meteng kepungan, meteng maning kepungan maning. Itik-itik kepungan. Sehingga saya dari Cilacap pindah ke Temanggung. Jebule di Temanggung kepungan niku disebut bancaan. Bancaan niku paling pur sega dikuletna karo urap lembayung. Ya rasanya kayak sega urap kayak gue Bu, namanya teng mriko sega megono teng Temanggung. Kalau di Pekalongan nasi megono adalah gori, tahu gori enggak? Apa? Gori kon cecek. Anak kelasnya dewek-dewek. Sing tesi pentil kue babal. Sami. Kakange babal kowe gori, sing agen-agenake dioseng karo disanteni kowe, disambelna terasi karo goreng gereh. Enak banget kowe mesti tanduk ping pindho kowe. Sekakange sekakange babal kowe gori. Sekakange gori Banjarnegara nyebute cecek, Cilacap nyebute ketewel. Sekakange cecek wis mateng jenenge nangka. Gue ora usah ditambah-tambahi tak tok. Ora sampe melu campur. Melu bayari ora nang kathok. Gori niku sing lagi-lagi dimasak. Lah nek cara Pekalongan nasi megono adalah gori sing dicacak dicampuri bumbu parutan kelapa karo kencur. Ya nasi megono nang Pekalongan. Lah megonone Temanggung niku kluban lembayung dikulet nanang sega nyong buatin warang burung panganannya kayak giye. Nek tanggone dewek kan memang nek selamatan ki mandan ribet. Nek selamatan matang sasi orang nana nyawane, orang uling nyembelih nyawa gue wong anu sing dikandung ana nyawane. Tapi menawi acara selamatan sing ana ingkung tumpeng kan ribet banget ya Bu, ribet banget gue. Saumpamane nasi tumpeng karo ayam ingkung diganti mentana apa ulih niate sedekah, cuma tidak ada nilai filosofinya. Nek cara wong Jawa jerene filosofine tumpeng niku kan ngisore bunder, pucuke lancip padhepe mengdhuwur. Niku artine bunder niku adalah kita urip dina-dina muter. Nyambet gawe ngibadah, srawung karo tanggane, kae kowe tok isine dina-dina kae kowe.
Tapi jebule satu titik pusatnya jebule kowe kabeh mau lagi golek ridhone Gusti. Jodone ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk. Nek ayam ingkunge selonjor berarti semuten. Ora apa-apa rasa ditekuk kok jeneng udah ayam ingkung. Ora sa tonyor-tonyoran. Lah tonyor-tonyoran. Jenengan selonjor ora apa-apa, monggo-monggo aman-aman. Engkat derudo ayam mingkung yang ngapain ditekuk. Cuma nek ayam mingkungnya selonjor berarti kan ya ayam mingkungnya semuten. Filosofine ayam ingkung sikile ditekuk, kowe lagi nggambarna wong sujud karo Gusti Allah. Diganti mentan pun ora masalah wong niate sedekah. Saniki kan men ora ribet. Nasi tumpengnya diganti beras mentah. Sami kali mriki. Beras mentah, terus anak endog, nggih Bu nggih. Ayam minyak goreng, kecap, gula kopi teh. Ayam ingkungnya diganti super mie rasa ayam bawang. Ora masalah, niate sedekah kok. Loh, sedekah niku kan tidak terikat apapun. Bisa berbentuk apapun, diberikan oleh siapapun dan kepada siapapun. Nah, sedekah tidak terikat apapun. Sampai yang nggak mau selamatan pun tidak masalah. Jenis sedekah itu bisa berbentuk apapun. Nggak punya duit, nggak punya harta, nggak punya ngilu, nggak punya jabatan untuk bersedekah, maka Jung Nabi dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudara panjenengan laka sedekah niku disebut sedekah. Dadi ora duwe duit, ora duwe tela, ora duwe muntul. Tahu muntul enggak? Ora duwe muntul nggo sedekah, silahkan senyum. Ora duwe duit sedekah, ora duwe banda, ora duwe harta nggo sedekah, nyengir. Nah, iki langsung praktik nyengir karo nyeng jenengan. Sedekah. Dan Gusti Allah pun memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Quran. In tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Ternyata sedekah yang diumumkan niku sae. Kadang-kadang kan nun sewu kalau kita bangun masjid, bangun TPQ, ada bendahara laporan. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian yang agendanya akan nanggap mumpuni, kita sudah terkumpul dana sebesar 40 juta rupiah. Umpama 40 juta rupiah akan dialokasikan untuk nyewa tenda sepanggungnya niku sekitar 7 juta 250. Shootingane karena niki sing rawuh kathah, karena niki memang teras serambi halaman Masjid Al Jihad niku tinggi, maka harus ada shootingan layarnya niku sekitar 1.200.000. Rebanane kadar rebanane artis sedherek ya ora bayaran. Terus sound system kudu apik kowe, wong sound system nanggap mumpuni sekitar 11.200.000. Oh, siji maning kowe amplope mumpuni urung kowe. Dan ternyata Bapak Ibu, dari dana 40 juta yang 30 juta rupiah niku swadaya didapat oleh masyarakat, dan sedekah terbesar adalah dari Pak Jumeri dan Pak Lurah. Lurah siapa asmane? Pak Sudono Susanto. Pak umpamane niki Pak Jumeri niku khusus dan masih rahasia khusus gua amplope mumpuni. Tapi yang 40 juta ini 10 jutanya niku mutlak dari Lurah Sudono Susanto. Umpama ngene anggar 10 juta sewulane gaji 3.300.000 berarti kan pirang wulan kowe ora gajian? 3 wulan setengah kowe ora gajian. Ya Allah, ora apa-apa kadar 3 periode iki. Tapi memang sedekah yang diumumkan itu boleh menurut Quran. Tujuannya untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Merangsang siapa? Merangsang si pelit, kikir, medit, betitil, bakhil, kucring, jelantir, kaya upil kudanil. Karena terkadang wong pelit, kumet, betitil gue nek ana wong sedekah bukannya hatinya tergerak malah nyidrani.
Kadang-kadang krungu niki sing amplopi khusus Pak Jumeri nggo mumpuni, tapi sing gede dewek ki lurahe ki 10 juta. Kadang sing pelit malah nyidra. Jerene lurah awe mung 10. Nek 3 periode mah kudune ora 10, bisa 3 kali lipat. Masa lurahe awe mung 10. Kuwi kadang-kadang ana wong kaya kowe. Sedekah ora melu nyumbang ora, ana wong sedekah malah dicidra. Ana wong kene kaya kowe. Anak mangkat wonge mangkat ya Allah kerudungnya warna apa sepisan maning kerudungnya warna apa sorry ya kerudung ireng orang mumpuni tok dadakan apa ngaran-ngaran ninyong sing genah ge dadi wong pelit ora gelem sedekah malah nyidra biasanya kerudung ireng. Oke, klambine warna? Sing kena sepisan maning. Wong jakung apa ngadeg? Nembe kali ini ya. Anak pengajian jan bunya ini malah nggo tumbal. Mbejujag. Ora masalah, untungnya wong ora tersinggungan. Jajal nek nyong tersinggungan, niki tak gletangna tak tinggal bali wong amplop wis tak tampani. Ternyata sedekah yang diumumkan baik untuk apa? Untuk syiar, sugesti, rangsangan. Tapi sedekah diam-diam jauh lebih baik. Gusti Allah sing ngendikaken. Kenapa? Karena khawatirnya kecampur ria, kecampur pamer. Lah pameran orang ini kan hanya kita sendiri yang tahu. Ya ora masalah sih, sedekah tetap sedekah. Ora ndadekna macem-macem, tapi pamere niku kuwatire malah dadi ngurangi berkah ganjaran nggone sedekah. Tapi sedekah baik diam-diam atau secara terang-terangan niku apik kabeh. Tapi nek kepengin ndek celengane swarga, tangan kanan ngasih, yang kiri enggak usah tahu. Gini ku diwastani ikhfaus sedekah. Sedekah yang disamarkan. Yang kedua, niki ngajine nganti jam 12 kan? Ya mung takon tok nyong menggenahkan ben genah nganti jam 12 temenanan ora apa-apa niki nganti jam 12. Oke lanjut yang kedua celengane swarga adalah wakit manul musibah. Napa niku wakit manul musibah? Menyembunyikan musibah. Kecuali sinang Sumatera kira kena disembunyikan. Nah, masyarakat kudu ngerti memang saudara kita memerlukan. Tapi musibah untuk diri pribadi niku nggak usah mawi diumbar karena menerima musibah adalah dengan cara bersabar, tidak untuk diumbar dan dicarikan solusi. Hari ini zaman akhir wong kena musibah malah seneng. Soalnya apa? Kena nggo konten. Ben cepet viral sih. Malah kadang-kadang musibah aib sendiri malah digawe film. Ipar adalah apal kabeh wong kene ya. Sampai jenengan ora kalah karo artis malah digawe caption nang story WhatsApp. Suami mokondo modal omong doang. Suamine gawe story maning, istri cerewet 7 turunan. Ciri-cirinya salah satunya nek ngomong kayak kenal pot bocor. Kering jawab maning adik ipar ngucap mertua ladak lah warna-warna bangsane niki kan nun sewu sangat musibah zaman hari ini malah dibangga-banggakan. Soalnya ngapunten nang apa sih kita kok kena musibah? Karena niku ujian. Kenapa sih menungsa diuji? Meningkatkan kelas. Kita sing ujian niku karena kita sekolah. Kita niki lagi sekolah niki, ngaji sekolah, sholat 5 waktu sekolah, puasa sekolah, zakat, sedekah niki lagi sekolah. Nek sekolahnya pinter, pas lagi ujian garape bener. Nek ujian ning garape bener, lulus dong. Jadi hambane Gusti Allah naik kelas. Nah kita niki dina-dina sing lakoni sholat ibadah niki lagi sekolah ben ketika pas diuji nang Gusti Allah lulus akhirnya naik kelas. Cuma akhir nang masyarakat Indonesia kan orang Indonesia kene nang Indonesia niki sholat ora pernah berarti kan ratu sekolah wis sholat babar blas pengajian radoyan
ngomongnya ala watake ala sipate ala karo keluarga tanggung jawab maring masjid babar plotras salat ngidul fitri ya setahun sepisan ya iya ya sepisan-pisan getrok lian ora mangkat maning lah ngambang masjid ora tahu pengajian ora doyan sembayang ora pernah dilakoni bareng kena musibah kok ngucap kayak gini ya Allah ujiannya nyong berat temen nyong salah apa tidak ujiannya nyong berat siapa sing uji sekolah orang ujian sing diuji kan sing sekolah mau sekolah orang kon ujian kita diuji supaya kita bersabar tidak diumbar tapi dicari solusi mumpuni nyongge karakternya kudu cerita karo wong nek dingken dhewek nyong mental ora kuat pancen iya heeh ana wong gedhe dur jagrage lencir kuning irunge mbangir mripate mbolalak kumise jlabet kaya tambang dadung sapi jan sikute kaya petel gua resep kaya bantalan ril sepur tapi kekomong setitik meriang ngedrop setruk rambutnya rontok langsung gering tahunan ya nah tapi Ana walaupun tukang macul kayak kaki Jumeri bakul kangkung sing gelangnya akeh kayak Nini ke Lurae sebulan 3.300.000 terung periode urung mampu nanggap mumpuni kaki Jumeri Bu ya Allah dina-dina nang sawah wingi ngundang ulin tahun wingi siki gari nanggap mumpuni apa duitan gue tapi pancen Gusti Allah ki ngridoni ya wong pancen wong lugu wong tulus Gusti Allah lek maring rezeki ya luar biasa mentale ya kuat kaki Jumeri kula ngobrol kali Bu Lurah malah pun tindak langsung teng Cilacap leres Bu Lurah nanggap mumpuni urung uli jadwal wis nanggap mumpuni ora tembus Bu Lurah sing tembus malah tukang macul karo bakul kangkung jajal ning kana mentale kuat Bapak Ibu wingi wis pengajian geden sikil luwih geden maning lagi disukna masjid disukna apa dibrukna kene dibrukna brukna masjid nggo umum nun sewu mungkin ya nek konten tiang ya masing-masing ya mentale iku kadang nanggap mumpuni pamer sombong ya pirang-pirang dan kaki Jumeri karo Nini Risem nyong takon acarane apa takon karo Hartono saking rendah hati dan mboten di sukna hati kadang-kadang kita sandale anyar di maring masjid kepitek-pitek wong sing kepitek sandale sing lara atine lah Pak Jumeri ini mentalnya kuat banget sampai-sampai beliau punya hajat pribadi tek pasrana karo Pak Lurah tek pasrana karo masyarakat sing dia hajat tudu nyong tapi masyarakat Karangjati tepuk tangan dhisik malah temungkul dingkluk Nini Risem orang ngantuk ket mau lagi memperhatikan jajal nggone ceramah ki sesuai bayaran amplop apa ora iku saking andap asore beliau muga-muga kita nggih saged nyontot tawaduknya sehingga Masya Allah rezekine pun digampilaken Allahumma amin onten tiang cilik ireng ning mentale kuat kaki Jumeri aja ngeceng wong ireng kuwi akeh keunggulane sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama yang kedua anti gores ora gampang lecet dan yang ketiga wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur keserot lampu ya ireng bar kudanan ya jek ireng ning mentale kuat merga apa pasrana kabeh karo Gusti Allah sehingga wong anak gede dur jagrage sehat gagah ganteng tapi atine Hello Kitty ya akeh Pak Kapolsek biasanya ketone garang hatinya Hello Kitty Neng jenengan kira sang roasting Kapolsek Pak Kapolsek rawuh nang pengajian wis termasuk jos kue dandani citra polisi
Tepuk tangan ke polisi ini dhisik. Maafkan aku ya, Sek. Dan ternyata ada orang yang memang ada musibah ujian harus diceritakan ke orang lain ben enteng. Gak masalah, boleh. Asalkan ceritanya kepada orang yang tepat sasaran. Ya gue cerita karo wong sing bisa jaga amanah. Aja ceritane karo sembarang wong. Karena masyarakat gue ora kabeh seneng ora kabeh sengit karo dhewek. Sing sengit kita ana rejeki karena malah bencine luar biasa. Giliran kita kena musibah, sing sengit tambah-tambah seneng kita kena musibah. Saking senengnya kita kena musibah karena keprok. Ngene keprok ora karo tangan karo sikil. Wong, mulane nun sewu nek ana musibah boleh cerita tapi kepada orang yang bisa jaga amanah. Aja ceritane karo wong sing lambene ember. Siki akeh wong krudungan lambene ember kene anak. Ora usah takon krudunge warna apa. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong manis sing nggo dadi tumbal. Nek anak kena musibah, mari kita terima dengan bersabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Celengan gue. Kudunya sing ngomong nyong nyampe natrok. Ngendikane Kanjeng Nabi. Yang ketiga, sekarang jam berapa sekarang? Yang takon temenanan. Jam berapa? Jam 10. Jam 10 waktu Indonesia Karangjati. Oh, jadi di Karangjati jamnya mundur. Nah, berarti Karangjati pinter. Pinter gue ngapusi. Jam berapa nama saya? 10:30 lebih 5 menit guys. Berarti ngajene sekaro tengah jam. Alias sejam 30 menit. Lanjut buatan? Jam temenan nanti jam 12? Oke. Aja nantang perkara sampean. Yang ketiga, celengane swarga wasilaturrahim. Silatun artine nepungaken rohim ke welas asih. Dadi silaturrahim wong sing seneng nyambung seduluran plus jaga seduluran. Ora mung nyambung trok tapi jaga yang nyambung seduluran, yang jaga seduluran. Berarti nek ana wong kok sengit karo tanggane saling membenci, malah anak gara-gara arisan karo tanggane kepapasan rata takon-takonan. Hanya gara-gara warisan karo sedulur kandung nang dalan kepapasan plengos-plengosan. Ana wong kene kaya gue. Jan ora gelem takon anak. Rasa takon kerudunge warna apa? Trauma, nyong trauma. Jadi yang gerana wong kok seneng gawe masalah, seneng medot seduluran, berarti orang duwe celengan. Sing agi ora seneng karo tanggane ngucap ora seceleng-celengan. Pancenis pecat mati jengkel karo ke wong. Punya salah apa ora kok dinengena. Tak takoni ora gelem semaur, ngesuk nyong takon ning nyong bebeh. Jangankan nyong anake nyong kok liwat nang ngarepan latare. Oh, wis tak eling ora liwat kok liwat ngarepan latare, ora tak anggap anak maning kowe. Rungok lagi nyong ngomong. Anak kadang-kadang niku wong tuane sing ndek masalah kok anak-anak dipelu-pelu. Akhirnya dendam berketurunan. Nanti 7 turunan. Ana wong iki kuwi nang kene, nang kana. Berarti nek ana wong model kayak gue orang duwe celengan, ora usah celeng-celengan. Ana maning sing jawab yang ngono terserah. Wong niki kula ngaturaken ngendikane Kanjeng Nabi. Dan yang keempat niki secara singkat karena wis sejam 30 menit. Yang keempat celengane swarga wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jebule celengan swarga sing enteng banget Bu. Bangun masjid modale akeh ganjarane akeh. Modale akeh ganjarane akeh lunga kaji. Ganjarane akeh usahane banter puasa. Tapi ana nggih ora modal apa-apa, modal enteng banget dengan biasa ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, langsung ulih celengane swarga. Alhamdulillah.
Ning ora mung diucap-ucap tok, artinya tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali pitulungane Gusti Allah. Niku diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ya Allah, kenek nyong ora diparingi pitulungan karo jenengan, ora mungkin nyong bisa sujud salat nglakoni ibadah. Nek dudu pitulungane jenengan ya ora mungkin nyong bisa nanggap mumpuni. Nek dudu pitulungane panjenengan ora mungkin anake kula sukses tek sekolah nak kabeh. Nek dudu mergo pitulungane Gusti Allah ora mungkin badane kula sehat bisa mriksani mumpuni sing cilik ireng merongos kaya kaya. Niki kan kabeh pitulungane panjenengan. Berarti nek wonten tiyang bahwa merasa urip niki mergo Gusti Allah niku wis uli celengane swarga. Alhamdulillah. Maka inilah kami keluarga besar Pak Jumeri, keluarga besar Masjid Al Jihad yang ngawontanaken pengajian niki telah menyambungkan silaturahim antara NU dan Muhammadiyah. Derek seneng ingkang luar biasa. Niki jame wis jam sejam 30 menit punjul, berarti insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Dereng cukup? Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesing raos dereng cukup nanggap dewek kayak kok repot jenengan. Anu Pak Jumeri nyelengi maling nggih Pak Jumeri nggih. Ngesuk nanggap mumpuni maning. Insyaallah jerene ya Allah ki mandanana ciri-ciri. Nabung sementara nggih tindak hajirin Pak Jumeri kali Ibu Risem wis nanggap mumpuni wis kelakon niki mumpun pecah wudune. Oke, saniki nglumpuk-lumpukaken garing ngesuk lunga kaji insya Allah. Inilah kami keluarga besar Karangjati, tepuk tangan dulu untuk Masjid Al Jihad matur nuwun sangat. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga Pak Jumeri, Ibu Riseng, Sadria Putra Waya dan kita yang hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu karena mangke doa diimami Pak Kiai. Muka simul akut mbak acara mana ya? Jenengan nanti doa diimami Bapak Kiai non sewu. Monggo Pak Hartono non sewu, Pak Kiai sinten sing mimpin doa? Pak Kiai Sarjo, Pak Kiai Sarjo ingkang badhe mimpin doa. Ki jenengan krasa-krese karep padha ngendi? Kan donga disit, karena informasi sekang panitia pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg karo nyangking sandal ngucap lara tante yang paling disit anu nyong randa kayak gitu. Ampun kandurumin karena sama doa dipun imami kalian akhiral kiram Bapak Kiai Sarjo. Yang pertama Mbah Yai Pak Kiai matur nuwun rawuhipun kersa ambarkahi pangosan dinten menika baik saking NU Muhammadiyah. Pak Kapolsek, terima kasih Pak Kapolsek hadir secara langsung. Bapak staf ahli saking kecamatan nggih matur sangat sampun kersa mewakili Pak Camat. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami Pak Ahmad siapa ya? Pak Ahmad Jumeri. Kan wis arep bali titik lalen pesawat arep landing soalnya niki. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami lan nyuwun pangapunten kathah guyonan saestu sedaya lepat nyagi papunten ingkang kathah. Sausai doa mudah-mudahan panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih mangli wonten sanes majelis. Allahumma usik wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian akhiral kiram Bapak Kiai Sarjo. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Ingkang kawula hormati para sepuh saha pinisepuh ingkang tansah kawula bekteni, para kiai, para ustadzah, wabil khusus dumateng Nyai Ustadzah mumpuni ingkang sampun maringaken pituah-pituahipun. Mugi-mugi kawula lan panjenengan sami saged metik hikmah saking pangaosan menika. Bapak Ibu samudayanipun ingkang kula hormati, monggo sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi menapa ingkang sampun kawejangaken dumateng kita sedaya estu dados amal ingkang saged kangge sangu ngadhep wonten ngarsanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Liridhoillahi ta'ala sa'ilallahumul fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabatina rasul ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna min jami syai'at wa tarfa'una bi indaka la turjat wa tubalighuna biha salahiyat min jamil akharati wal hayati wa badal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dina wal afiyatan fil jasadina wa jazatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla matina wa rahmatan dal matina wa maghfiratan badal matina. Allahumma habina lana fi sakaratil matina wa najatan minan nar wa langafan indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma innaka ghafurun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Allahumma anina ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana firlana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.